sawijining kutha yaiku kutha Pasuruan ining bocah sing jenenge Naila. Keluargane harmonis lan sugih banget. Bapake Naila duwe usaha lan cabange akeh banget. Bapake dikenal wong akeh lan duweni watak apik marang wong liya. Nanging bapake bangkrut. Sakwise kuwi bapak lan ibuke pisah lan saiki keluargane dadi melarat. Dorong suwi bapake pisah kali ibuke Naila lan dheweke banjur pindah ing Kecamatan Jabon Sidoarjo. Halo Mel. Halo, ayo jalan, aku sumpah di rumah. Siap-siapan, susul. Yo, lah, sak berkati jalan kita istirahat. Bu, ibu. Iyalah. Aku balik ya. Ya. Ya, balik dulu tuh. Dolan. Iya iki lunakmu. Apa iki nek 10.000 ya kurang. Mek iku tok Iku nak. lho apa? Iki tumbas beras. Lah beras-berasan iku. Cepet lah. Iya sik. Ya wes aku teh dolan. Ya wa anakku. Naila lan Amel teko ing angkringan sing dituju. Ora disangka-sangka ning kono Naila lan Amel cethuk di kalanando. Akhire bocah-bocah kuwi guyon ing angkringan nganti lali wayah. Ujug-ujug pas bocah-bocah kuwi guyon, ana bocah sing jenenge Ayu nongkrong ing angkringan sing padha. Ayu iku kancane Naila kawit mbiyen. Lho Naila, Sopo awakmu kok kaya wis kenal timen? masuk lali karo aku, konco cilikmu, Ayu. Ayu, aku ora tau duwe kanca cilik sing jenenge Ayu. Lho, iki kancamu ta? Ya kudu lah mosok aku duwe kanca desa kaya ngono. Ayu ora nyangka yen Naila wis lali karo dhewe iki. Akhire Ayu lungguh ing angkringan iku. Langit saya suruh bocah-bocah banjur mulih. Ayo wis mulai. Pas Ayu mulih saka angkringan, dheweke liwat ing pinggir sawah banjur nakoni Bu Herni. Bu Herni. Ayu. Kula wau kepanggih Naila kali kanca-kancane ing angkringan. Iya, nang lamang rene, njaluk duwe tak kira dolenan mbek awakmu. Mboten Bu niku wau kali rencang jalere. Jalane sopo? Mboten Merabu menawi kali kanca sekolahane. Iyalah, ya wis. Dipun Bu kula pamit. Hati-hati ya. Sakwise teko omah, Bu Herni takon ing Naila menyang endi wae lan dolan karo sapa. Lah, kan iku teko dolenan dia ya. Lah apa ngurusi? Iku lho dudu urusanmu. Aku mang petuk Ayu, jarene kon dolen ambek kanca lanang. Halah apa wong aku dolen ambek Amel kok. Halah sing penting aku wis ngandani. Ya wis. Sesoke Naila petuk Ayu ing pinggir dalan lan dheweke arep nakoni tentang masalah dheweke wingi. Ayu lapo kan ngene wadon nek ibuku aku dolan karo calanang. Ini ibumu takok ya wis tak sauri. Kan iso, gak usah kondo-kondo, gak usah melo-melo urusanku. Lho aku ya ora ngerti. Ya wis, ben gak usah melo urusanku.
Rizky ketemu Ayu, banjur Rizky takon ngendi omahe Naila lan dikon ngeterne menyang omahe Naila. Naila kaget ero Rizky gandengan karo Ayu. Iya. Aku kon berapa ndek kendaraanku. Aku mau ketemu Rizky, nggak duduk mama dia nggak Lah apa iki? Iki sapa iki? Iki tanteku. Anak apa kau iki? Iki ibumu nan. Iki tanteku. Iki sing kena sapa? Iki tanteku. Kok kon gak ngakoni aku? Aku iku gengsi, dhewe wong tua koyo kon iku. Kok iso kon gengsi karo aku? Kok ono gengsimu? Iya, aku dhewe. Dikandani angel. Cukup kamene ae. Iki sing iso diterusno lho. Gak wis, aku dhewe ae. Gak iso. Nah, iki duduk salammu, iki salahku. Sebagai koncomu, aku gak iso nerima awakmu. Gak apa-apa naik, awakmu kudu hormati ibumu, ambek keadaanmu. Ya wes, saiki aku ndek sepuro anak ibumu. Yuk, mulai mulai. Yang penting nggih, kok kata salah sing sampean. Iya lah gak apa-apa, saiki awakmu buka lembaran anyar yo. Nggih. Akhirnya Naila sadar lan getun karo kelakuane selama iki. Amarga ora ngakoni ibune lan wis ngapusi kanca-kancane tentang kahanane uripe saiki. Amarga urip iku mung nglakoni lan manut kabeh dalane Gusti sing gawe urip.